Dia mumpung agemannya, ini udah jadi bojomu. Orang tuku omahe kok ae. Iya. Dalaman iki tuku omahe. Ala coba bagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedulur-sedulur, pagi ini rencananya mancing karo gondrong Ciaur malah udan. Topok disit kaya karo personil Rangga Sitakaya. Ini bersama Bang Peang. Halo bro. Halo. Sehat bro? Alhamdulillah. Nah kaya anu sing dadi wong wedon kaya sing Rengosan jalur di babat. Halo, bro. Halo. Terus yang ini adalah tim teknis kameramen, ya. Halo. Saudara Bang Kotem. Nah ini adalah tim komprong yang lagi asik cari duit lewat dunia maya, ya. HP dinyuk-nyuk. Iya, yang HP-nya dinyuk-nyuk. Jarang mau si kampeng kaya. Iya. Ke rencana nengko? Arep pada rokok apa arep pada mancing? Anu peang karo kambing? Ya, rencananya sih arep gawe pancing karo rogok iki engko. Oh. Pancingnya alat apa, Kong? Pancingan kudu dhewe tuku. Oh, gampang kowe karo glegak apa karo bebek tepep, Bang kok lha. Ketun. Jenengane mancing pirang-pirang kono ana mancing emosi ya bisa. Ya Allah, mancing karo walasane glegak ya ketun miskin banget loh. Apa makatar numpak apa, Ge? Hah? Arep numpak dokar jaran lah. Ana berarti ana numpak motor ana numpak dokar ae, Ge. Ah, numpak jaran. Entang arep numpak kae lah, jaran bae lah. Engko kae jarane diculna tenang kae. Wong nang kana ana jaran ora karo kuda lumping apa? Ya, dadi bae lah. Dia mumpung agemannya, ini udah jadi bojomu. Orang tuku omahe kok ae. Iya. Dalaman iki tuku omahe. Ala coba bagi. Ke anu si gondrong Ciaur kan pesen karo nyong. Ki bojone sing kiye-kiye sing brengose kok dibabat jerek iku ya lho. Priwe nang dibabat kowe? Yo uli yo nang bojone. Ora uli. Pesen nganggo lagu maning. Lagune kepriwe? Yo mbuh. Aku mohon jangan kau cukur kumismu. Bujur nepe yang orang kuat. Aduh, orang kuat. Iya, dulur. Ini keseharian mereka aslinya seperti ini. Kocaknya tidak hanya di dunia maya. Aslinya kayak kaya rantang runtung bareng kayak kaya Sarawita karo togo aslinya. Aduh. Aslinya ya rokok ya anak, ngimpi kan jam lasi pade gojek terus saya gue. Biasanya bareng karo kae si Dejantos official. Tersibuk di dunia kae lho. Oh, kita rana gemung di kae lurae kae. Cilacap kae ane. Ngarep gue kae bangun kota Ciaur bengkon cepet terrealisasi. Oh, kayak gue. Oh, jadi lurae pun kae Dejantos official lagi berusaha sekuat mungkin ben cepat terrealisasi destinasi wisata Ciaur. Kena ngomong sing bener gue. Kayak gue lah. Lepotan ya nyemplung sawah. Ciaur men kon Ciaur cepat maju lah. Iya. Orang ming nang dunia maya tok ya. Anu sing nyak nyuk. Berarti ya pikir dunia maya anu sing hape di nyak nyuk kayak gue. Iya. Ket anu tumben bro udute rokok basane nglinting kaya wingi. Kan dilalah ya udah juran. Iya udah juran. Anu kae iki wis payu ya anu mejane awak. Iya njujungna meja karo pake diklik. Ya kan toko maning ki ya. Yo Allah. Anu kesadol meja kae iki. Diklik kudu meja. Oh diklik. Ya nyebungkus lumayan. Oh berarti ki iki diklike payu 1000 lho rokok ya. Wes lumayan kena nggo toko Lombok Uyah engko kae engko
anu anake. Ya kono nang bojo sing cerewet kae biasa lah. Lah wingi pernah ngoto ku lomboko ya mung men lamene jebot. Dicewu besi gerdi lorok. Ya tapi wis dicewu besi gerdi lorok ya. Ditarik ndak kawe cengkok mbok. Iya, ke terang dia mangkat kapan bro? Bar beduk apa siki? Siki ya yo, bar beduk ya yo. Siki bae lah. Nah, siap. Terima kasih bro, kira pada mangkat cabut jaur, ketemu nih gondrong jaur bro, ya. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.